Iya, ada satu tembang request saking Anguo, Anguo, Anguo sing dua lagu. Salam spesialnya kanggo kanggo Nok Warning sing dua loyang. Ngomong sih juga kanggo Nok Aini sing Ayo. Ilmanis go. Jaluk lagu aja kang. Kanggo Kumbang Malam. Jaluk lagu aja. Mong Belok Kedinginan spesial kanggo kanggo sing dua lagu. Iya iya iya. Dasar wong wadon mong belok kedinginan. Nuduh wong lanang masih sering demen tawat padahal tirak lingkup BBM-an karo wong lanang sing anak ning Taiwan. Asik mati bersama Charman, Charmin dan Charmun kanggo yang punya Taichung ada Kumbang Malam kanggo Minunu. Asik kita kuli bebekan demi anak bisa mangan jajan. Asik rong tahun sirak orang mai kiri kanggo single penggorengan papa apa beli eman ning laki lan turunan. Asik kanggo Nok Emma Taipe aku sing dua lagu kanggo Mame Nuri, Mame Nuri juga sampel spesial kanggo Nok Warning sih karo Nok Ai kanggo Nok Le, Nok Le asik nyogok ya, nyogok ya nyogok ya ayo nyogok ya abok apa ya. Sih ya ampun masa wong kuatnya nyogok anaga asik kanggo Nok Bet Bayangan kanggo Nok Ana, Nok Ana asik sampai tega kanggo ibunda haji dari sini ayo ayo ibunda haji kanggo siapa Nok Yuni siapa kanggo Nok Yuni Amanda matur kesun Nok Yuni Amanda Nok Yuni Amanda asik kian sirah abad Nok Yuni ngomong kita bisa makaya coba Nok Yuni hancur lanwira lara pikiran coba balik nembe sebulan meteng oli telungmu Nok Yuni Nok Ana, Nok Ana asik Nok Beta bila wanita kuli bebekan demi anak bisa mangan jajan amuwo asik tahun kira orang mai kiriman anggo Nok Yuni apa beli sayang ning lagi lan turunan asik Nok Yuni Nok Yuni Amanda Nok Yuni Amanda asik masih spesial kanggo sing dua lagu sing dua lagu anggo anggo salam spesial aja kanggo Nok Warning Sising dua ya juga kanggo Nok Air Sising Ireng Manis wow asik Kumbang Malam yang punya Taichu Trio Sokrul ini duduk biar terus ayo trio yang punya Taipe ada Sel ditersangka kira sulaya coba sampai tega ngancurakan rumah tangga kanggo Yuni Amanda Putri asik Nok Yuni Nok Yuni digoyang asik asik kanggo Nok Yuni Amanda Putri ayo matur kesun kang uo yen siram balik ning umah kayo Amanda punya tane ngajak pegat bisa ngomongnya asik kita bisa makaya coba tahan suru anuiran lara pikiran balik nembe seulang matang oli telung mulang coba ayo
ngangonok Yuni antar wong wadon mong belok kedinginan nuduh wong lanang masih sering demen padahal sirak selingkuh bebe eman karo wong lanang si anak nintai wala ngangonok Evi nok Evi oh mau jekang ya,